Di terap pitik dijupuk ndoke. Lho enek sing jebul daginge. Enak sing jebol. Lha pitik apa nih? Pitik sayur. Oh, pitik. Aku kan pitik potong. Lho ya pitik potong kuwi. Mau dipotong ya? Pitik potong kuwi pitik sayur. Enggak, Piye iki? pitik ketelur lho. Oh, ren ta. Luren gitu maksudnya. Terus. Kan aku kan anu to blasteran to. Restoran apa? Londo. Oga. Lha apa? Anu ndek nane iki dulu to blasterane. Keto. Setelah. Kayak iki gak ora aku iki wis paham pitik to dhisik. Setelah. Iya. Iya pitik karo manungsa kira-kira pasti. Nah. Ora. Iki dulu to blasterane. Coba cari. Restoran opo? Dilut blasterane iki. Lha iya. Gak tak seminggu kira-kira. Nah percaya ya wes, dolan kandangku lho. Kandang ora sebelah. Kandang tok. Kandange paling kaya nek masuk. Itu gara pitik pincang bisa beda-beda. Pitik blasteran seminggu. Sudah ambon. Kene ngombe lagi. Hah? Diomong iki mau iki lho. Kayak kira ngajeni tamu sih. Mari Mas, iki kan dungan ya. Ya minimal lah iku. Ngamar. Enak to kira-kira. Masa ngamar. Turu kok. Itu apa ngamar gitu. Lah kowe karo milih ning ndi? Aku lah wis gak milih aku. Gak milih. Gak milih. Cuk, aku ning gedung. Wis saiki background apa? Hah? Aku yo memang aku pitik, nyoni pitik. Ki aku jenak bisnis anyar. Tapi yo. Apa? Kan kowe Calon. Iya to. Kayak to. Kenapa calon? Wis to, Pak. Sik tak. Kayak pinipin. Ya penjara to penipin. Kita cilik tak gede. Iki bisi iki Iksan. Iya ta? Bisi Iksan. Belum ya. Cacite kowe. Aku mau malah langsung kepikiran awak mungkin mau ya bar ngomong awak duwe bisnis pitik to. Ora pitik petelur. Lah masane pitik petelur. Pitik nak iso ngendhog iki gara-gara kan iki kan sik. Dewi piye carane? Mun aku iki demi anak pitik kuwi. Lah pitik iso ngendhog kan kudune kan dikawekne sik to. Lah gara kongko kono ki aku ape. Wes sinau aku to kowe. Ora bisnis dhewe no. Oh ngono. Oh kata duwe ya. Mbok contoh. Oh ngene. Ndokmu sak pira cara anu? Ndok pitik. Pikiranmu Pikiranmu ya. Aduh. Ayo kok tak ngambang. Mung gelas pitik ndok pitik sak pira? Kowe karek sing tipe piro? Lah iya kan anak tipe-tipene lah. Oh ya mbok disebut dhisik. Tipe niki nerno pitikku ki. Lah iya, apa ae. Wong aku kadang tak sekat-sekat tok. Nah, terus. Sedul. Nah, Kecampuran. ya campuran. Ndak pernah campuran. Lah iya, saiki tipene apa? Juga sih toh. Kayak kadang kan gede tuh ya. Tak sekat di telur. Iya. Saya pinggir ki campuran. Iya. Tuh. Saya tengah ki rada bener. Saya rada pinggir kan. Bener ora bener tok. Oh. Berarti ada tipe telu. Mindoknya betul-betul ya. Lah, sing kene mau, sing campuran. Kuwi rahasia. Produk perusahaan. Oh, sing campuran rahasia. Sing bener. Sing bener. Sing rada bener. Sing rada bener. Kuwi gong karo mundok. Kan rada bener. Oh, sing gak bener. Gak bener iki marang. Apa kuwi? Wes rada gering-gering oke. Oh. Lah ning sore iki enek ruang bawah tanah enggak? Anu, kuwi dhisik tak kei to. Terus berhubung gak tau tanggoni iso dadi dhisik. Enek kamare loro. Terus enek yo tak kei AC. Berhubung gak tau tanggoni ya, tak urut nek. oh, lha gak nyemplung kono pisan dulu ki. Gak aku saiki pasang AC lagi pitikku. Oh, iya iya. Blek-blek suwambet bengi sumu. Terus ndoke kuwi lho sak pira gedine. Yo kira-kira ya gak mesti to. Lho, kemarin ki aku ape bisnis penemuan ya dhewe iki. Oh, peneliti. Gawin anu. Ndok kuwi engko cara kowe duwe pitik to. Berhubung kowe angel, aku juga ning nggonmu.
Ya aku ning gone Oh, wong iya. liya. Oh iya. Ya mosok kowe gak golek ngene aku to. Lho, kene iki nawakne pakan. Hmm. Pakane kuwi. Engko kan pitik kuwi mengendok to ben mangan kuwi. Lah, pakane kuwi kowe sing iso ngendok kuwi gede-gede kira-kira. Iki pakanmu. Lho, iya no. Iki campuran apa pakanmu? Campurannya rahasia. Entah siapa. Kan kuwi enek telu to. Iya. Ciptaan cah loro. Iya, kuwi enek telung resep. Itu lu ya, tipe-tipe nama dengan pitik ku ya. Gak no, beda no. Beda. Kita tipe-tipe lah. Tipe-tipe nang Kira-kira berkualitas. Kualitas. Oh. Ini buat ekspor mau impor bisa. Sembarang ya. Ya sak senengku to. Oh iya, Oh sebab iya kan melok-melok. Kemarin gue Gak repot terok. wis tak usah pitik aku daripada usah pakan. Cah loro koclok iki. Iya to. Lah kira-kira engko nek kadung gledos lari. wis tak blacklist nggonmu. Hmm. Pitikmu apa mbok pakane apa? Wong ki beda. Kira-kira ya pakane kuwi ya. Sedino langsung ngendok. Ngendoke gak trimo sitok. Aku kenal ya ta. Telu langsung Iya. tek. Dadi sitok. Gede-gede. Berarti telu berapa telu ngono? Ora. Piye to pakan iki piye? Lha kuwi nak yo gono. Sing dadi sitok. Jauh gak kenal ya. Pakanmu terlalu unik iki. Lho, dia mau. Ini bayarnya satu kun. Ya. Yo kan gak akeh lho. Mau mendung-mendung itu pakan. Iya ta. Yo ora Terus no. apa? Wong malah kono iso saiki Mbah Jaya kandang gak terima sekat telu. Nggonmu cek telu. Sekat pitu lho kok iya. Sing ndi iki? Daerah ndi? Ah, iya jan. Sampai ro. Parani wae to nyontoh. Ora. Samar kowe kaya sing mbok omongne dhewe ae lho. Apa? Serene ning daerah Kloran iki kandang gede, Hmm. sekatane 8. Terus Di Paling pas tak delok Pak Kupon. Itu. Buci. kayak pas kayak kan jagung bisnis iki to lho. Oh, betul. guys, betul. Tanda kuyuh kok ya. Yo. Saiki kan ndok. Tak kira di pitik. Waduh tak delok ya, jawaku. Coba cek kerjasama. Wis